Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Aku tutet dialange cilik. Ata omben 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 omben. Aku Putri Kakung Hiyo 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 Sinden penonton niki artis-artis Madangkara tampil ke bebarengan ngoten oke monggo kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti Mbak Winong Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah nggih kaya apa pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita wis ditokne nang gone goro-goro. Nggih. Iku wah nggih monggo. Ya langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ha, nggih. Pak, ganti Pak. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo kangen Pak. Tombo kangen. Aman. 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 Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo kangen. Wes. Monggo. Aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, nggih lho Pak jenengan iki. Nggih. Jane lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Oh iya iya. Apa nggih. Tombo kangen. Ah nggih. Tenan ya. Iki. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki jogete dikompakne. Sing pertamane piye Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wes lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Waduh. Apik to? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cekoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, Monggo. Gong lu to entak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
Pancen Madangkara memang untuk Anda. Lho jeng dalu, Nak. Nggih, selamat malam. Mas Selamat Gareng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya, ya. Alhamdulillah, ketemu ping pisan apa ping pindho? Masa to Mas aku kok lali? Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali entek ngono lali kok ya. soalnya. Oh nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya, Alhamdulillah. ya. Nggih, Mbak Berarti Bir kita sudah pernah bertemu ya. Ya bertemu tapi geblekmu lirih ae, kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Bir kita Dalam. ora sah kene. Ya apa? Kene lho, sisan. Mata Oh nih. iya. Oh, Ya, ngeten iki Jo. lho Mas. Ngeten iki panggih pisan ning ngeten iki lek tengge Mbak Begita iki mesti ndang plok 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 plok. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Begita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah pamane kabare? jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita ngeten iki kula ki Nggih. mboten seneng Mas. Gusti Allah sampean sak sampean nih. Aku wis ora seneng blas. Sampean iki kayak bagus-bagus so. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tinggal tanggapan nggih bubrah. Kadang kala rai kula ngeten niku malah medal kados jenengan. Iya. Monggo ya Mbak Birgita. Heeh. Menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten apa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten dasian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu, duet. Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyai kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas iki iki. Lah upama. Oh rasa diupamakne wong aku urung wis bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Mboten pun kula mboten kersane nembang piyambak-piyambak mawon Oh, riyen. iya. Kula bingung mengke. Ha iya. Kula pun dada Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara nah. ini. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean iki ning tengah ae tak piting lho ngene. Lho. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi Lah. tenan Mas Cahyo ngeten iki. Halah. Kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. sampean aja Sia-sia. nyanyi lho. Tembogo Aja ki lho nyanyi, iki Mbak gawang Tuti. kelir ya tembogo lho. Wong ki lak tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Panci keprukne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tangge mode TikTok kok ya. Waduh. Ngeprok panci mawar bluduk kok. Ha iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio. Trio. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone kesuwian. Oh iya. Lah nggih to sing Bejane omah. dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahi nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Monggo Lintang Asmara dados. Madang Nama Indonesia. Ada Mbak Birgita, Iya Mas Gareng. ada Mbak Elisa. Ayo Mas Gareng, Pancita. Madangkara. Kowe sik ya, Nduk.
Wah, nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. Nggih, ngantok gawa gamelan dhewe. Yo, Bu Kesi gemeni wektu. Sisan gawe tak aturake karo Bu Sri, tebih saking Surabaya, Bu. Kula manyang teng Ngawi jenengan nusul, wingi teng Karanganyar nggih nusul kek sekalian nyewa mobil. Wingi teng Madiun ya nusul. Kok nusul terus to Bu nanggape kapan ora? Mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun. Monggo Bu Kesi Rahayu, istriku tersayang. Oper Pak Dalang. Sik to urung-urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ya ana nggone dhewe-dhewe lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa curba Bu. Larso. Le, anakku gelar pamayang. Tiwas Larso wis ngene lho kan. Gelar. Sesuk lek ndalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya Le ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Sampean wis siap tenan dadi dalang? Nggih. Enek sinden ayu pengen ngelirik, tak jewer kupingmu pendeke tenan. Heeh. So lek anu wayangan rasa ngangge sinden Le. Sindene lanang wae. Lanang wae. Engko tak sambatke. Mangkune Pak Muji. Aku lek anak lanang iki pamane karo gelarnya Mbak SMP nu rekake ya saiki ngangge apa jenenge iki minyak wangi. Nganti nek bapake entek. Wis sajake rekake ya wis mulai tebar pesona ning sekolahan. Le sik SMP aja kaya ngono. Pakmu mbiyen SMP ora ngerti apa-apa lho Le. Wong dijak rabi karo mbokmu tak rawangi nangis kejret. Ayo. Ora percaya. Ya. Rasa Nun sewu bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutut manggungi sinden Kesi? Alhamdulillah, sik kangen lho Bu Kesi kaya ngono kuwi. nggih, matur nuwun. Kula ugi nderek ndedonga tembang kutut manggung menika kula kintunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni. Pangajap ing ndedonga mugi-mugi tembang kutut manggung menika saged dadosna kirim donga dumateng Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah
manjing wonten kasuwargan tentrem ayem nyanding mirengaken tembang kutut manggung. Loh, mireng lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Mau pun ngingok kula Mbah Minang. Saenak. Nderek kula pripun? Mboten, Mbah, mboten. Tanggungan kula tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk haiis. Selek tuku haiis gitu. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu neng kono. Ayo jalan Pak Rohadi. Cocok tenan dadi supire ya senggel kowe Pak Rohadi. Jomblo kae. Wis pokoke alon-alon dhisik nggih. Iki tak sewakne lho Den sinden. Alon-alon dhisik. Yo Bu. Apa iki? Mbah, lali aku bilang. Neng plang. Eneng pelah. Ha ha. Ha ha. Ongkeke Bu. Kula riyen niku saestu Bapak Ibu Pak pepunden kula Pak Mujito niku jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi angger nusul Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang kutut manggung ngoten niku kula niki nyapa kok iso kringeten dhewe ngoten lho mun. Wah kula pun batin mendah kaya apa aku sulek ndalang terus duwe bojo sinden kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ngijabahi alhamdulillah sampun kelampan kula mengku sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Sanelok tenan niku kemurane Gusti ingkang nyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok njalaki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan guyon jane ngoten niku menggih men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu nggih. Dasar dalang wis maklum. Mula asine aku ora setuju lek anakku dadi dalang. Samarku lek ya kowe njarake sinden. Sinden, aja lho ya gele ya. Ibu arep bahagia harus bapakmu ngono kuwi lho Le. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkong ka lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok aja njarake sinden-sinden mesakne ibu lho, Pak. Sing ngomong sapa? Rangkong e mbiyen ke aku njaraki niken salindri genah, Pak. Lanjutkan, Pak. Nggih. Ayo, Bu. Anggunge saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Hafifah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggungne putut. Ayo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Yo. Kempul, Guys. Kang. Kempul, Guys. Kang. Ya, Guys. Wah. Kang. Lukis kenal. Kang. Ayo Sim, ganti kowe Sim. Kang. Kang. Kang.
Kula mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Nggih. Jas, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus, Nduk, nek, Nduk. Mangga mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Ning jaten gong neme saiki wis loro. Perunggu sitoke wesi. Ora apa-apa iki nyepaki rambu. Ayo nggih. Ora ana ombake ya, Bu. Ngur. Apike ngono kuwi lek jaranan, Pak. Oh iya. Ora apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. Pinaraing. Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk. Terus astane iki mlebu ning sak. Kukur-kukur. Yo mlebu gending ayo. Wengi ya bapak katut mangko. Lolo. Mas ganes wicarane. Apa? Putri. Nadyanto wis parak esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakne baleni meneh. Yuk, wiraswara. Yo, sinden kabeh. Jik, ro, lu. Nggih nggugah semangate sedaya para penonton ing tasih jenak pinarak. Nggo kula nyuwun partisipasi nggih tombo adem sing yuk sinden kabeh, sing yuk kabeh para lenggah, kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Kersa, ingkang kersa kula dongaaken mugi-mugi tambah kathah rezekinipun. Sing yuk sinden yo penonton. Jiro lu. Nonton? Sinden saanane tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Diwalik men ora gosong. Sing yuk sedaya para penonton sing yo niku sindene. Yuk niku sedaya para lenggah sing yo sinden. Melih nggih Pak nggih? Nggih. Jiro lu yuk. Dan numpak tronton momot gabah kabeh penonton muga-muga barokah. Dan terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok genti.
Ya Bu. Aku tute dialange cilik. Ata omben. Aku. Putri. Aku. Sinden gawe penonton Yayi nyeni kabeh kok ya kota reok kok ya luar biasa ngomben terus segone teko kok pinter ya Mas ladene ngepaske heeh bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi nggih pas banget lek mlakune alon-alon timlik. Matur nuwun dumateng kadang-kadang juru ladi Karang Taruna ing ringin mriki sembah nuwun. Elok temenanan kopen tenan bengi iki matur nuwun Pak Mujito katresnanipun dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan anggenipun tansah paring kamulyan dumateng para seniman. Nggih. Yuk, oper. Ayo, coba. Mangan, Nggih. Pakan. Kon dhuwur, Minir. Ayo. Hatta pakan. Pakan. Yuk. Kutute kuwi hatta pakan Putri. nono. Putri. Ala bapak nganggo mandek kowe Mang tutup Bu Kesi. Cahyat mojo. Cahyat.
Alhamdulillah nadyanto menika tembang cara lawas Parandini tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Mila kula ngaturaken panuwun menawi Bapak Mujita mesti kelingan panjenengane menika le mirsani wayang, le mencermati wayang niku wiwit alit. Nah, mila nggih mboten aneh mboten mokal teng wayang niku komplit. Tembang-tembang ala sekarang sing jadul sing klasik pokoke komplit niku matur nuwun.